donya. Uripe Semar kaya wong popo ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mung merga kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kulon Bathara menang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Lah kae cetha sing mburi dimburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut Dengkulna. Cah cilik oyane klitian ya, Tru. Kae iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune ku to? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi diwaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan supaya Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno.